kasiliring samirana amre sakar gadho kongas gandanya maweras renane driya Gawe
Nikmat Indonesia memang untuk Anda. Oh ya. Iya iya iya. Iya iya iya. Oh ya. Lo
Oh, Sekar Karon Indonesia. oh. Terus hubungiku lagi, jangan bilang ini yang terakhir. Aku ngerti kamu, kamu ngerti aku sayang kamu selamanya. Kita semua Apa maumu, siapa dirinya, tak betah bila ada yang lain. terus hubungiku lagi, jangan bilang ini yang terakhir. Aku ngerti kamu, kau tak ngerti aku. Sekarang atau tak selamanya. Eh ha oh hey ya. Eh ha oh hey ya. Iya, lolo, Yo, Sekar Karon Indonesia. Oh. Lasong jumangglong seru imbalan lasong jumangglong mana teremangkung wong komandan kepekisah sereneng pra desa ngetok
lesung sumangklo Ya. seru imbal imbalan lesung sumangklo mana termangkung kupada berbisa jroning pra desa tatok malah kayak Aladin. Kancamu ndi? Ndi kancamu? Gomek ora? Ngomong. Gomek ora? Gomek ora? Ayo, Dipanggil. Temennya dipanggil ayo. ayang ade, ayang kumet. Ayo, ya, nya ayo, Ayo hu ya. yo. Ayo ngopo mau nek ngecak? Ayo ngopo? ayo apa Ya, apa ya. Kerja. Oh kerja. Sabar. Kerja apa hu ya? Sabar. sabar Gunung Sumbing meletusnya gimana? Doa. Oke, doa. iya Halo, kamu kui mau. Wah, halo bos. Ayo kita mengucap salam. Piye? Ayo. Yo. Piye? Ini ke tengah kene bar. Ayo, kowe pinggir kono. Piye? Eh. Weh, Nyom, salam sik iki. Sing salaman kene, Mas. Saka kono sik. Saka Mas Sabar sik, salam yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mak nang tanah, mon mak tungo. Waduh. Ditutup. Biasku ditutup. Aja kaya ngono. Aku keliru ae.
Aku milu ke wajib ngono. Ai. Sorry gundulmu. Ayo Doni biar. Wah dituruk tok. Yo, kowe. Sapa? Sapa kowe sik? Wis sik, Iya. aku carry. Ayo. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rupa kaya gede ke suarane gede. Sonata. Wis, adene kene acarane apa kudu ngerti, Men. Acaranipun niki Apa? Apa? Aku Apa, Bang? kene sik kok. Kowe ngerti kuwi. Kowe lek ngerti lho kudune. Apa? Apa iki? Tasyakuran. Apa? Syukur. Tasyakuran. Heeh. Nek bengek sumpit. Lek sapa? Nek bengek. Lek belek. Apa kok jenengmu nek? Kok majune elek belek lho. Nek. Sama jenenge. Sapa? Lek Apa? lek belek. Mambu apa bar? Kok belek iki? Sapa ta sing? Oh, nyunet lho. Oh, sumpitan meneh. Oke nugel manuk. Oh, meneh. Sapa sing nugel manuk? Lek belek kuwi. Lek belek. Ngilang mau. Oh, lek belek iki jan. Wah. Jan riko tugel pindho ra entek. Ayo nepok kuwi, Des. Ayo. Ayo wis. Saiki didengake. Jeh. Muga-muga masyarakat kene sehat selalu lancar rezekine. Amin. Takon. Apa? Yang ini desa ngendi? Iki Kali Bawang. Desane. Desane Endi? iki Ayo. salam. Salam pramuka. Salam toh, salam pramuka. Kita idoni sabar tekan salam pramuka lho. Dawet. Jawat. Dawet apa duwet? Apa baleni? Dawet. Ora cawat-cawat. Nggak sawete sapa sing mbok Tak dawet. Nah. enak ono. Dawet. Nah. Sana apa? Oh, semang di ngono mon, Des. Heeh. Ning ngono kuwi Ayo. Nah, Oh, Mas. Nono kowe. ora Nono. aku ning ngene ora nang bibir, ning untu. Ejal. Ayo. Ejal ki. Aku cokot kudu gumbul metu wong. Kami kita menghibur masyarakat Padukuhan. Nah, Duwet. Sangam badan Tak idah. Aku bawang milu konco. milu sabar ki malah ora milu-milu hawane. Alhamdulillah Mas Sabar kepanggih masyarakat Heeh. sedaya. Alhamdulillah. Luar biasa. Tublok penontonnya ya. Nggih. Iki yo dinyaren sabar ki. Nggih, acara Kesuran. niki suran bersih-bersih, resik-resik. Men resik Sukertone. Ngedus jaran-jarane dikumbah di Jur. Heeh. Jadi we diubah sesuk. Ayo. Kowe Bari iki agus aku. Bari iki agus aku. Kamu ora genah wae. Oh, nyangane. Wong bae, lah ini atus nih. Aku ya bengong to. Si angel ebar Jeh. lagi. Alhamdulillah walaupun sabar kok ngene iki wonge sabar. Alhamdulillah. Dibajet apa wae sabar. Masa Pokoke sabar dan tawakal. Ki sabar. Ki sabar iki lho kuwi. oh karo dijewer ngono ya. Ceneng apa wae sabar. Nggih, sarengan jadilan Heeh. Ridho Turangga Muda. Ya, Nggih. wis saiki awak dhewe Budaya. budaya. Muda apa? Tak omongi, awak dhewe dilakon. Heeh. Iki wis siap kaya, ha iki wis siap kabeh. Aku tak sing nyanyi. Ya. Yo, kowe kek tak jatahi wedok-wedok Oh, eno. sapa milih? Oke. Ayo oke lah. Angel. Eh. Ino ono lah. Yo. Nek ngeyel nih. Iki ono lu aat ibo nem uwel ameh. Ono. Cangkeme komentar idol. Iki iki milu tim sabar iki kudu yo sefriendship. kumbine gudeg nih ono. Ayo. Ah? Nyanyi kowe to. Iya. Anyi. Ayo. Ya Riko iki ono. Angel harus sabar iki. Apa? Aja lali ulang tahune mau ya. Heeh, iki ana sing ulang tahun. Dar. Sik Dar. Dar. Kopet. Kene. Idone lho. Ke ana sing ulang tahun. Solet. Yo, Solet ulang tahun Solet. Happy birthday yo.
Mau sulit. Yo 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 yo. 1, 2, cekis. Mbok ya sing mesra yo. Ora oleh nesu-nesu cah. Sabar, sabar, sabar. Bariki madang-madang ya. Kaya kemut bako Masolat. Masolat. Wih, pasta gigi rasa semangka. Sabar masuk. Masuk dulu ya. Awas. Ya. Sabar itu biasanya nyanyinya bebek adus kali. Coba bar, ayo bebek atus kali. Sing di. Bebek adus kali nututi sabun wangi. Bapak mundut roti kacemplung kami. Weh, apa meneh? Bebek adus. Adus kali. Baleni, baleni ya. Bebek Bebek adus kali nututi sabun wangi. Bapak mundut roti kacemplung kali. Hei, tak mangan roti sih, enak. Oh ya, enak. Enak ya gue sego. Lapang aku. Oh ya, Mas. Oh ya. Oh ya, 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 ya. Yo. Bako, bako
Nah, ya. Des, spray sik, Des. Spray sik. Gak bani. Kok sik kon mimpin, Nak? Sabar, sabar kon mimpin. Iya. Ayo. Ayo, Nun. Iya, iya. Ayo. Ayo. Yuk, kita anak pemuda dari pemuda. Ayo jamput nih. Urung siap ayo. Ya. Siapke sik, siapke. Oke, baik. Satu ini dengan artis kita kondangnya dari Yogyakarta dan juga berbagai macam aneka rupa. Ada yang satunya yang kok poetik apa gitu. Yo, baik. Yang satu ini dengan artis-artis kita. Baik, yuk, siap. Kok iduani lho, Met. Bisa. Iya, ora apa-apa, ora apa-apa. Yuk. Merapat, merapat. Yuk. Merapat, Met. Gundule. Nah, pas jambung, jambung. Yuk. Yuk. Kita anak pemuda dari pemuda Islam yang perayaan untuk menghormatinya bulan suci yang mulia. Kita hop hop hop. Ngatemi ramiru nopo to Mi? Iyalah untune copot jembrat sempit. Oh, pindho lho. Baleni ngatemi angel kok. Nun. Ya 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 ya. Ya. Ya ngene. Ayo. Bobro. Ya ya ya. Ya ya ya, kuwi ngarep oleh. Ya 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 ya. Ya wis. Sing ulang tahun iki. Ya, baik. Oh. Yuk. Yuk. Let, selet. Matane bareng let. Kowe iki ulang tahun ya, let. Oh, jan matane diblerengi e. Untune nge-flash. Aji, Aji. Panas ju untune. Aji juragane dijak. Heeh, juragane iki. Lek jebong. Kedep. Wah, ada iki dilanang lamu. Kire kok. Ora idoni ya dia. Pawange dijak pawange. Ayo ngene. Cekat-cekat. Ayo pawange kabeh. Iki pawang malah canco plaza GPU bareng. Pawang jare ampuh GPU-an ngono. Ak seneni sisan dina iki we. Lek belek. Bung. Ayo lek Bung. Yuli. Kono. Apa kono? Yuli Romlebar. Ayo baik. Baik. Dengan artis kita tentunya nambah dua. Baik. Yang satu ini kita dengan tarian untuk panjenengan sedaya. Yuk semoga berikan sintu hadirnya ada. Yule. Yo. Kita anak pemuda dari pemuda Islam mendirikan perayaan untuk menghormatinya bulan suci yang mulia. Kita anak pemuda dari pemuda Islam mendirikan perayaan untuk menghormatinya bulan suci yang mulia. Tandana pemuda mandiri aduh ayaan untuk menghormatinya bulan suci yang mulia. Candi mendut nanti udah gantung tangkeme makan biabil di taman kuno. Kere mah kok biabi kok.
Ya, Des. Non. Ajaran tak nyeneni Brodut. Ya, ya, ya. Ya, jadi kabeh joget ngono. Siap. Ya. Kowe iki melio joget. Siap wis. Oh ya. Kencang, cepat. Ya. Ayo wis. Ayo wis. Ayo wis. Ayo wis. Wes ayo kayak disiapke. Kencang, cepat. Ya. Ayo yang cepat. Ya. Ya. Apa iki mau ah? Ini, ini. Ya. Ya. Tegak gerak, tegak gerak. Kok kerupuk kuwi kecekak, gerak. Jan disepret iso ora kowe. Istirahat di tempat. Loh. Ya. Istirahat di siap. Ya. Oh ya. Yo. Mudeng nih. Ayo. Irungnya tutupi, irungnya tutupi. Yo. Oh, bek seto. Mudeng nih. Yo. Musik. Yo. Siap. Ya. Musrek jare. Musrek yo. Pramila monggo monggo para rawuh sedaya samiya ngudi ilmunipun ilmu agami al Islam umugi pati tiang gesang wajib nglampahi tauhid zat kang maha suci tegese suci punden kita Gusti Kanjeng Nabi pangandikane tolabul ngilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin minal mahdi ilal ladi kula niki tiyang Jawi pramila monggo monggo para rawuh sedaya samiya ngudi ilmunipun ilmu agami al Islam dumugi pati tiang gesang wajib nglampahi tauhid zat kang maha suci tegese suci punden kita Gusti Kanjeng Nabi pangandikane tolabul ngilmi faridatul ala kulli muslimin wal muslimatin minal mahdi ilal ladi kula niki tiyang Jawi faridatul ala kulli muslimin wal muslimatin minal mahdi ilal ladi kula niki tiyang Jawi. Allahumma sholli ala Nabi Muhammad. Yo. Yo. Yo.
remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janji dan setia, hidup rukun damai selamanya. Memindah rumah tangga sampai nanti di hari. Cinta itu suci dan mulia jika tak terpedaya tak surya. Rasa cinta itu bahagia jika Selamanya membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Tak sangka-sangka, tak sangka, tak sangka, ala keri sangka-sangka, ala keri tak sangka, tak sangka. Dadi dhewe. Dadi Nah, dhewe. konsernya sudah dadi. Sudah. Ya. Sekar Aron Indonesia. Yuk, yuk, yuk. Goyang, goyang, oh, ya ya goyang, tegesekas nyantosani
Tyo putyo pangegesi terangkara Hake Hake Kro Yo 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 Os Karaku ning anggon Ye O Os kumpul Ye O Ye Os Lo A Ye O Yo Yo bakal ora Anggo mikir nganggo ati Sos besok gede bakal dadi wong kang mulya Ya Ro Hake Hake sekarang kang kopi catur kang cinatur pola kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo katali luar so kapato pan dadi awot rasaning tias kayung yon angayomi lukit Yo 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 minggir minggir kabeh Yo Yos kalawan dening ati kapita kudu pinutut sumingkring reas lira yen sira Yo krusa krusu
ning alumpuh sakjane waragaya Ubayane ora payu kani ketaman pakemu Yo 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 yo. Oh ya. Oh yo. Oh yo. Oh ya. Ayo, maju yo. Oh yo.
yating siramu kenyong manis sesut yakku. Ayo Loro lopo tansah jati-jati. Lono wono coba dadak godo. Aku demi janji suci kangkos tinali. Nyawiji tekane pati. Supaya hati sayang makin banget. Ayo mimpi mintu dosa yang katresnan. Hujanku sayang mangke langgeng. Iso kasempatan antuk sendiri kesetiaan. ada Mas Gusti Arjuna Sikasio. Ayo. Sinta sepuluh gagal sakit Urin sagara awas Tatap muka bego Tresno nyanding seliramu Kenyamane sesut yaku Sika
ate sapa Nakyang cilik ya dik ya anune sapa Anu sapa? Yen tau kirik ya dik ya pira-pira Sing lirik bojone kanca Tining. Yo Tining ireng. ya Tining ireng. semoga Bunda Dita Ayo Nyidita Yo ayo. Bunda Dita Yo Yo. Nyai Dita semoga. Yo Bunda Dita Ye Nanang Septiana Pawang Lansia Indonesia Kamu ireng. Ireng yang sangat ireng Yo Ya, ayo sing ireng ayo. Iya Pawang Lansia Indonesia Yo. Yo yo Lure olane sapa? Lure olane sapa? Dase cilik utute dawa. Iya. Iya. Yo Ayo. Atraksi no. Naik sini lo. Alon-alon lansia saya. Ayo lansia. Slow motion. Yo. Yo. Hey. Iya. Ya ya. Tanang ireng, tanang ireng, tanang ireng, tanang ireng, tanang ireng, tanang ireng. Yo. Yo. Oi. Oh ah oh eh oh ah oh eh oh ah oh eh oh ah oh eh. Ya. Piye iki cah tuwa iki? Piye lansia iki alon-alon. Ya. Karepe piye kok rene-rene iki? Kendange lho ning kono. Lah iya, Nah. malik ning tukang tembung saiki. Oh iya. Nggih. Yo yo. Wis lek arek kepiye? Wis ayo. Oh saiki ning endi? Oh.
Wes ayo kesuwen ayo. Yo. Nanang ireng ireng tenan pawang ireng jenenge nanang nanang ireng ireng kerokane lho ireng Kerokane Awis lho ireng. lansia Lansia. lho iya. capek kono ki gulune kuwi Keriput Nah. kabeh. Wis tuwa raing-aing tobato iki Tobato. bel Bel. MBG Mas Gendol Gendut buah apa yang paling manis buah dol tambah gendut aja My Little Bolu Ketan MAJ Mas Aji Gendut. buah apa yang paling manis buah Ji tambah gendut aja My Little Bolu Ketan Mas Nanang ireng, ireng tenan, pawange iki ireng, ireng tambah ireng aja. My little bolu ketan. Yo, yo. Lintang rembulan sembiar cahyane ngelengake aku marang slirane ora bisa nglalekake esep gemesake tansah sumanding sabatinane Durung bisa nendra wewayanganmu kumantel ing netra kowe lunga ora kandha kaya tanpa dosa nyitra sliramu nganti rekoso Lelakon uripku iki durung bisa gawe senenge atimu kudulan jebu uripku ning alam donya iku beberinge kang maha kuwasa Yo. iya Wah Jan, aku gini-gini mangsu angin.
Mas Nanang. Yuhu. Iku. Siro marmoyo. Wah, Cek, aku piye, wah. Iki nang omahmu lho, Cek. Ingsun timbali. Ingsun timbali. Umarmoyo. Ingsun timbali. Ingsun timbali. Timbalono Raden Marmoyo. Raden Marmoyo. Marmoyo dasar bagus keporo nyoto. Kepara nyoto. Marmoyo dasar bagus keporo nyoto. Kepara nyoto. Dasar segi mondro kuno. Mondro kuno.
Yo. Yuk, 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 yuk. Yo.